wes lunga lalekno sing wes teko entenono sing wes ana syukurana mangan bareng wes teko dijipuk wong liya. Kau masker iki sak dus iku sawo eh 5 dus untuk ibu 50.000 tombok iki ora-ora wae nabir berbayar Pak RT kono lur kesibukan nae apa gawe mercon dangdung-dangdung pokoknya bosok. Wooo! Masa Allah! Ah! Ya Allah! Ya Allah! Ya Allah! Woi! Masa Allah! Ah! Ya Allah! Woi! Ya Allah! Masa Allah! Mari mas! Pagaren iki opo iki? Ora poso mesti poso opo iki? Aku poso, Mas. Ora te tuku es. Wes iku. Ora poso. Ora ngandel. Ayo. Sisteh ngono bener. Oh, balik kowe. Ora paham ora poso. Wes mulai ngono. Wah, paham ya mah ora poso. Poso. Aku trito siap. Wah, aku mobilku gak tahu kok ini berat. Oke, bukan ini gak ada berat. Ini apa ini? Guys, biasa lewat. Indonesia patut berduka kehilangan sosok sang maestro campur sari the legend the good father of broken heart. Syukur tidak Pakde, olahragamu telah tiada, namun semangat dan karyamu tetap abadi selamanya. Ini gila aku malah kelingan sing biyen-biyen. Kayak kita yang matamu. Gak apa yang aku kayak begini. Mas, sampai melu, sampai melu. Mas, tolong dengok no. Iki orang kaya sedok. Atiku anjing jembar, koyo langit lan segoro. Tapi nek wis kadung ambyar. Yo sorry, aku ngono. Tolong mas, aku pengen balikan. Strawberry manggis tomat hati de sorry aku wis rambungat ge apa salah aku sing wis ana syukurana mangan bareng wis teko dijipuk wong liya. Ana wong iki, biasa luar sliwer. Didik ditelepon gak iso.
Ngapun dul menawane ngono-ngono. Info bakul mercane sing gawe alat dake iso ngorang-arengno hubungane wong liya. Oh, bakul mercon iki tak e. Lah RT, wah bahaya iki ono RT. Kepil apa iki, wah. Jajal nek ono penting kita angkate. Dul. Kene ndi? Kene ning omahku. Ning omahku cepet tak teni. Oke, oke. Ya wis tak rono. Balekno ra dhisik. Nggih doli sak jagat raya. Astagfirullahaladzim. Wah. Ora poso kowe, Tro? Lho, puasa kuleh kanggo yang mampu, Le. Iki bakule. Mas, iya mas. Nah, iya apa pak? Sampai ini loh, mas. Pak Waru kok pulgar ini boyo ngerteni wayah poso. Ya iya apa tau apa ini loh. Lah piye mas, kahanane anjem koyok ngene, luruh duit angel ya. Ya, aku ya ngerti wayah ngene luruh duit angel. Ya harus coba ini pulgar ini. Ini lho mas. Mas, mas, mas. Bayar. Rindu mulai. Mulai ha. Makan di sini. Ya, ya, mangan naik mending oma. Benwarat. Yura popo, ini kan saksi posong lho. Pok yo. Iya yo. Aku yang posong. Pasangi koden-koden tak selambu-selambu. Banner-banner ya lah ngono lho. Ora dong, pulgar ngene iki. Heeh, Mas, sepurane tak pasangane korden iki. Ah, ngono ben ya, tak ya. Macem koyo umum. Apa ini ya, Mas? Ah, iya iya iya. Tak pasang iki. Ah, ngono, dengeti kan apik ora ketok kon jobo. Wis macem. Ah, maksudnya iki ngene. Ora ketok kon jobo. Wis iki, Bu, pasangi. Wis, wis. Ya wis, aku gak ana estet siji. Gimana lagi? Mas, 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 mas. Oh, nah, kok kudu bayar kok. Nah, gitu. Nah, wes. Ya, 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 Tro. Ki aku dikandoni Pak RT ya. Apa? Ono penting are. Men ta ora iki? Ben apa? Bukan iki. Wah, dadi dek ta ora wayah ngene kok. Lho iya, mesti iki kok dirembuk ning kono. Ate are ra. Ayo. Lho iya. Mas. Panas ya, Pak. Poso godaan iki akeh. Godok sapa? Iya tak rokok itu kau mengenal belaku di. Iya tak. Oh rokok, lu mau curah gue masker. Nau kau curah gue masker. Gue coba ini mau mak bebas, bebas. Ini gue mau coy. Ini rokok alas. Jawes, jawes, jawes. Pakai masker. Nacan ngono pengayom lu, cini RT gue. Pengen dasi dah gue sengen ape ape mau. Loyalitas teh. Iya loh. Lagu gue. Aku gue. Anyar tas saya nih kok orang. Anyar aku tempat dealer kok. Iki ngene yo. Iki ngene. Setelah tak termati, tak amati. Aku pas milih ning apa warga-warga kene iki. Akeh ora nggo masker. Yo, kowe ta ora. Ngene. Tolong kin aku tukono masker, aku tak dum-dum nunggu sore iki. Saya tak jiwa diri sik yo, delok yo. Oke. Aku agar boleh, aku coba aku nak nama-nama. Oh, kau masker ini sak
dos iku. Entuk aku petas. Eh, 5 dos entuk iku. 50.000. Tombok iki. Ora-ora wae nang kon Pak RT kok nek kurang. Mas Ronan ora umum kok. Ah, dan cepet aku lunga sik ote. Yo. Mleko. Yo tak tani kene cepet. Yo. Ini aku harus cerita. Cerita apa? Sok, ini kini. Ada yang di... Ini rumah lah ya. Siang beli jenis no. Ah, masuk. Ini udah kena, ayo lah. Ayo. Ayo pak, saya juga pak, makanan aku ya. Mas. Makanan aku ya. Lepas itu hilang malah. Woi, iki oleh, ye, kancaku iki utang ki, angger wayah tak tagih ki ora bayar-bayar. Ruwet bocah itu lah, ruwet. Sing sabar, wong kahanan lagi koyo ngene kok. Sabar kok bedino, sabarku ki ora unlimited kok, eh. Mbok yo mikir ah. Kene ku yo butuh duit kok, eh. Lah sing mbok seneni kok aku. Lah piye? Kowe ning kene kok. Kowe iki jajaran gak cerita ta, apa nyenani aku? Mas kan kedawung emosi kok. Ngene lho, nek dasarane ruwet ya ruwet, ora sok-sokan ruwet deh. Sok janjeni, sok duwe padahal kere. Wong kene kok padha nagih rono bolak-balik kok. Wong kurang di. Ah, Mas teh kurang lupas ngono lho, ora usah sok janjen-janjeni barang. Utang yo kudu ditepati. Utang yo disauri. Pancen ngono aruse. Lah kowe iku lho, utang karo kancane wae rombok saru sok-sokan arep bahagiake anake wong. Iso opo sing utang? Ya Allah. Ora de isen iku. Wong e sing utang. Tak kira kowe. Lah wis ah, ngono ae critamu semono tak ra? Ngono ah. Ayo wis, iki tak tinggal sik aku ono proyek gedhe dadi dewe sang daerah arep bocah-bocah. Yo, kowe engko tuku masker dhewe ora apa-apa ora. Yo ora wani ra. Wani ya. Yo kowe kene mung kendel gedhe kok. Kang tak meru mlaku rene. Halo, terima kasih Pite, Solela ya. Bisa nunggu kumpul. Eh, siapa kali lewat? Yu yu. Eh, Pian. Sini yu yu, Jagong. Ya kene lagi kene. Lagi apa kowe nak? Ki lho, tengok. Tanok gayan wis kene iki sini. Nggak tunggu, nggak tunggu, kok dia mau? Ya mah, jangan lalu kue yang tak jak jagong mau jomblo aku daripada ngirang ini, jagang jagong lalu kesibukan lagi apa? Gaya mercon eh? Blang-blang-blang pokoknya poso ya wes, ini naik aku tak tuku karbit, gue yang dimo ringi, siap pak? Siap toh oke, tak tunggu nih gue markas besar oke, gas, semangat bareng yuk yo. Assalamualaikum waalaikumsalam. Aku hati capusi kan dong ini kenaan cair lagi gimana orang orang cair iya ini aku sumet tau orang aja lah kok tak tau orang ini oh lah mas wan si ame poso tapi wes teko itu pas tun oh wes teko tenan ayo maaf ayo dan sumet tau suan saiki oh ayo lah ayo terus dong ini iki apik ta ra iki? Apik pokoke sing gawe sapa? Ini iki ndak kok koyo nganu ya, Dok. Oh, marinir. Iki sing gawe. Yo tak anggo iki klambik ku marinir. Endi? Yo, terus kene lah, Bu. Jujur lah. Wes. Sadrung. Wes ya aman. Yo, Joko, kene. Tak jemuk banyu kene kene, Joko. Yo, tak jamu karbite. Gotake. Oh, gotake barang iki. Kek tarune aku wae kowe ora usah. Wes nyumet ae. Nah, kan tak aku sih wong kene wong wedi nang kok. Nggih. Iki piye ra muni? Sopene? Wah. Ya Allah. Woi.
masya Allah. Ya Allah. Bener. Apa cakap ini? Apa ini jam mesin-mesin yang menurut mercon ini? Wah, ini koro tak ini. Ini yang menurut. Apa ini cuma jadi-jadi? Iki lho nyumet percan bumbung. Wah, ajar ngangeno wong. Wong ame ngono buka kok. Kok buka piye? Mosok ra oleh? Wis ayo aku melu ya. Ayo ayo ayo. Melu aku soal aku. Ya pancile ngene iki. Aja kondo RT lho. Lho ora apa. Oh, wis. Awas nek kondo RT tak tempungi. Gage dilebok ro. Kira iki ha. Oh, aku ayo. Nek nek aku nak rumah sik. Bismillahirrahmanirrahim. Orang didit, tenan. Kowe duwe ta ora? Ora duwe. Wedun. Padha ae blas kok. Aku duwe. Aku duwe tapi gone Pak Etel dikek didit ge tuku masker mang. Alah, masker urusan keri sementara meton bubung. Ge mak ngabuburit ta. Wis ora apa-apa, tindakno. Iya, iya. Halal. Aku ya seneng kok dadi ngene iki kok. Kowe nek ana Pak Etel. Iki aku ana alasan. Ya sapa sing tuku? Aku lho lah. Kowe ta gue ambil aku tuh ya usah lo rohnya kan ambil aku tuh goni ya udah kecil yuk yuk tunggu nane pasiram tau bolong ga? Duh aku ya kosa terus arah tau bolong ngapu sih ya? Kanda nih kok kori kukwe seraposo apa yang disaur? Nafsan iya aja aku raposo itu kono es sih? Aku hati mungkin aku poso aku kono es aku tak opahin itu sandi gurunya. Oke. Nih. Sopo iki? Mari Mas. Tuh, yo. Wah, ngeplak. No.
Hahaha.